anggelar barin sumahapta madya angkasa sak juru surak kempyang bebareng tumandang rumanggang sebelah girang olopes kodol baris rambate ratahayu olopes kodol baris rambate ratahayu olopes kodol baris rambate ratahayu Gendenya mangungkum punya balang-balang tengoro budaling badya saweka rumangga surak mawuran kirang-kirang do tumandang manunggal tetunggalan ukara sasenggake bendenya mangungkum punya balang-balang tengoro budaling wadya saweka rumangga surak mawuran kirang-kirang do tumandang manunggal tetunggalan ukara sasenggake gerbong dari kosong olopes kodol baris olopes kodol baris olopes kodol baris ha hi hu ho ja Kutku brekut, siapa nganggo senjata surah anggota rupuh, saku, reksa mungsuh Sukatan breginas prawadya katon bregas nampak lan sigrah nurut katon irama Rabarwira bintara lan bata rubuh prawadya gumuruh raca sigrah raja ring prawadya bolo ngarsa budal tetunggalan rawe-rawe rantas malang-malang kumpul
Urang Gaulung sarangan kali Raka Pratama Audio.
uripe sadalan-dalan golek pangan duwe sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo asik tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayang apes wetengku krasa koncongan turang wong klek Suster Raka Pratama Audio ranga Gandrung jedor dor ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor dor ban pecah maneh nek iso rezekine manggang lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur wayahmu turang Raka Pratama Audio suwun ayo bor aku iki tukang tambal ban rezekine asa dalan-dalan golek pangan duwe sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayang apes wetengku krasa kroncongan wah iki mesti rezeki teko mak jedor dor ben pecah maneh isuk rezekine tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur owe tambah lumpur